mangan sitok ya jam kok nyekel. Oh iya. Biasanya aku ngamar sini. Iya. Pak Amus kopi. Rada ngatur rak terne iku rumah aku engko bar balik dhewe lho. Ora ya lek kurang kita. Iya. Ayo dah atuh tak terne. Dan ngebalik mlaku lho. Lah, rumah Hasane kok. Kok tak dudohi tulisan anu kok soto barang kok tak dudohi. Oh, ngono. Ayo kacan itu. Wis dene kulkas, tidak kulkas. Kono ra mede, kono ra nek wong rewang kono iki. Kono ra nek wong rewang menar iki. Anu ya, catering. Ora. Alah gur dulure dhewe iki lho sing ane kinapa gur Pak Pon tok. Heeh. Liyane ora enek. Hah? Lah kono ngono kuwi lho, lek dia diundang wong ngomong diundang kabeh ning ngebar balik ngono tok kono. Ora kaya mae dhewe ngenteni ngono ndak. Ono iki lah wong sing ngeter-ngeteri apa jenenge? Panganan gruwang sitok. Panganan wong sitok kalanang sitok. Ora kaya mae dhewe wong akeh ora. Hah? Apa? Nyapu urung. Dalan kulon dhewe kae terus kok kene kok dalan iki mlebu kulon kok. Ini nar. Pokoke lah sing kene poncotan supermarket kae ngulon. Supermarket ki dolan ora nah. Kae ora supermarket sing lak juran dong-bunder to. Kuwi ngulon enek dalan perapatan lak ngalor ning alas kuwi ngidul. Ngidul enek dalan cilik ngulon ya wis kuwi. Benar kuwi. Ini pisan lho, soto di kulkas. Rene asal itu loh. Ini marang wayangnya. Oh. Wedhusnya apa wedhus kae icul ya. Enggak lu ngombe kae. Enggak wong. Apa Mbak? Anu lho, Mbak. Diunggahne nek ada makanan ning ngombe cara terus dhuwur. Lah iya. Kone mateng sarapan. Gone mateng wong lelur gone mateng ya. Tukang Padang gelis iki. Setengah 10. Iya, lah ya kuwi. Oke undangane. Oke, saiki ora dinane ya. Gimana kira? 80. Tapi sok kosong enggak, Pak? Ratusan ya? Ratusan enggak. Lah nyawa. Iya. Ini ceritane dia nanti rancang di. Lah ngene meh bukti. Jane slametan dhewe bendaan. Kapiro-pirang kilo rak ngono? 5. Tak jange dhisik, titik sik. Saiki kan tak isine oke. Iki katakan.
Ora mulai saiki kok. Mari saiki sore. Iki pawonane mbek siji kono sendiri. Jak lo, Jak. Enggak boleh. Banyu mentok ki lho, sak sunati ngono. Koceh lagi, koceh lagi. Kok koceh lagi, Jak? Gatel kae ora elek mentok lho. Ya lah wis to, koceh wis to, arep Joko, Joko, Om Joko koceh. Wah, lah iki tadi tukang adang iki. Lah main nare kaya ngono. Kapan? Dingi kene becek banjir kok. Beneran nek iki ra sida. Ya engko. Ya engko no ya lek ya becek. Lah engko malah spesial. Spesial bar ngono. Spesial. Lah kayak tetel-tetelan seranda. Sampeyan tak jalukne nah. Anu aku tawani ya gampang. Alah, aku lekas diliki dudung ra nepah gak ilat mak neranya serasida kakak. Anu lho mbok tampal. Main sapa lho? Main bakul sate. Ini kan tiras tetelan anu kan diwehne aku. Nah, kabeh nang ramu. Wis omongi sisih pireng sisih kono. Oh, sange mengkok. Mbak Siti, piye kabare? Suarane koyo ae. Ya apa? Ayo ndang wis awan iki. Naku. Namu ya, Mbak. Yang rendah ki nek regane mateng. Wis, sarapan, sarapan. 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 Mbak ya sarapan. Mam, sarapan, Mam. Dah sarapan apa wong lo? Kapare wis cukup. Dah sarapan. Lah ya. Ayo, dah sarapan, sarapan. Matang.